ing daerah Pendul Sedayu ana sendang kang den tawu dening para wanita. Kados pundi cariyosipun sugeng midhangetaken saking Kutha Kencana katur panjenengan sedaya sugeng lenggah sugeng hamirsani. Kutha Kencana.
wetan sithik kuburan mayit lampi abang kutandha mata wadah kubur golek duit. Oh ngono to karepe ya. Mundur dulu, mundur cantik. Ya. Ya atur posisi. Kuntul cari banyak kebaca kari siji. Tulot cari nak cari catulot cari. Kuntul cari banyak kebaca kari siji. Tulot cari nak cari catulot cari. Kuntul cari banyak kebaca kari siji.
Seiring sejalan seirama tahap uji dan
iki piye iki? Iki piye iki arep piye? Piye to iki? Arep sekolah. Arep sekolah ngono. Hei, iki sini tasnya apa? Tasnya apa sini? Delok. Delok. Sik ini tak titipke kene. Wis penitipan jasa aku 50.000. Sikit tetep laker motor nek iki. Iso kandhani kok Mas. Mulane tak amankan dhisik. Diamankan dulu. Heeh. Ayo. Oh latihan. Kowe iki jen gaweane jempolak jempale kok ya Mak piye to? Kok sik pemanasan sik, pemanasan sik. Stretching, Pemanasan stretching. sik ayo. Stretching dulu. Nah, piye boyoke? Sudah. Ya sudah. Biasane kan. Okonge. Ya. Lah. Lah. Mangga. Iya. Ayo Mbak Titi. Ayo Mbak Tata. Ayo. Yo. Jos. Ya, Mbak Tata konsentrasi. Awas, nguaske to. Sapolah-polahmu Mbak Tata. Wis sembarang wis sembarang. Sebi. Heeh, wis ya. Sik mending ambegan dhisik, ambegane sengkil lho. Ambegan sik. Ana, aduh, sik. Ana rapomu Mbak, rapo panas. Ya. Yo. Yo, Tata Angelina. Jos. Sampai basah otak jos. Ya, lah. Iya. Yo. Kosek, Mas. Kosek. Kita era tok momet iki ya, Mas. Piye Mbak Tata? Kroso to Mbak nek saiki wis 37 tahun lah. Kroso to Mbak? Ora seru-seru. Kroso to Mbak? Mula. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh lah koyone jan mergo iki ku kok ya oleh ora iso obah itu. Ayo ndak anggo rolado barang ning kono ya nyapa ngono lho Mbak. Aduh, sik. Ditepangake sik Mbak. Enjeh. Tak ambakan sik ya. Ambekan sik. Jane lok tenan. Nah, Mbak Ayu kuwi. nafas tua tenan nek iki koyone. Jan Mbak Ayu kuwi jane lok tenan saiki wis jan jope akeh tenan. Alhamdulillah, mboten mergo lek elok, Mas. Piye. Mergo butuh. Mergo lek kowe karo ngomong tak ubek bae ket mangki lho. Sik, piye? Alah. Enjeh. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enjeh. Pun sami ngantuk Pak De, Bude.
katose kok sampun. Hah? Sampun? Dereng dulu kae. Oh alah, injih alhamdulillah. Pinanggih malih kalian kanca-kanca kuda kencana saking Pendul Argarejo. Wonten ing adicara menapa Mas Kindi? Menika tasyukuran pernikahan. Tasyukuran pernikahan. Haro dadak buka pamflet. Kok ngene iki kok jare sinden kondang Nes Dan. Acarane apa sik penting mangkat bayaran. Nova. Kusek ketemu di statusnya Mbak Nova. Wah, angel. Weddingnya dari Kak Ria dan juga Kak Ardi. Injih, sampun ndongaaken pinanganten. Nggih, Sampun alhamdulillah. Sampeyan sing dereng. Kula sik dereng. Nggih. Aku ndongake awakku dhewe wimbuh kok. Injih, nderek ndedonga kagem pinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang bagya mulya. Amin. Sehat selalu, Amin. berkah barokah untuk kehidupannya dan selalu diberkati Tuhan. Amin. Amin. Nggih, iki aku mau kon kenalan, Mas. Kon kenalan. Nggih. Kae Sapa? sijine kae. Kae to, kae engko sithik nek kae ngono. Aku ngerti kae saya tuwa saka aku dadi ben mempersiapkan diri dulu. Apa Mbak? Weh apa Mbak? Luwih tuwa. Oh, apa? Oh iya. Ambekan sik ya, teh ya. Injih, nderek nepangaken. Pun sami tepang dereng, Pak Bu. Sampun dereng. Dereng. Bener kok yo aku yo lagi pisane iki ndene kok, Mas. Oh, jeneng tak kira nek wis do kenal jenengan. Nggih, nderek nepangaken kawula Mbak Pon. Mbak Pon. Tenan ora? Le, sampean ngertine aku jenenge sapa? Inta Cahya Daivanada. Ngawur. Nggih, kawula sowan kalian Mbak Tete caos panglipur menika wonten ing adicara syukuran pernikahan. Nggih. Saderengipun pun lajengaken sumangga Mbak Tete solah sik, Mbak. Mengko ge awake dhewe gojekan meneh. Wis siap apa urung? Wis urung? Siti. Sumangga co. Monggo. Dados, monggo dados. Mbak Pani Putri Ningrum. Gimana Mbak Stefani? Mbak Stefani. Gimana Mbak Stefani? Piye Mbak? Piye? Lagi krasa to Mbak? Lagi krasa. Kandhani, aku wis mau ngomong to. Bocah iki saya tuwa saka aku. Dadi mau tak kon nambahan sike. Piye kira-kira aman apa ora? Wonten 6 bulan mboten nggih Pak nggih? Katose kok mboten. Ah? Oh, satu. Iki sembarangan. Aduh ya. Wis mbangane kowe mengkes-mingkes ning kene. Saiki caos panglipur wae Mbak Tete. Monggo. Menika aku oleh nyanyi ra, Mas? Oleh. Ora MBG aku wis madang. Inze, Mbak Tete ngersaken lagu. Apa? Wah, to. Dijak omongan kae Senin Kemis ambekane ndekno kok ngejak ganong kayak sing tuwa-tuwa kene kok awet. Inze, aku arek nyanyi ning dikancani tuan rumah oleh ora, Mbak? Oleh, Mbak. Oleh. Iki ana acara nganu barang iki, ulang tahun. Oh
injih. Adike mantan jare. Oh ngoten. Mbak Nurul sumangga pinarak wonten ing arena pentas. Aku tak pengen nyanyi ning dikancani Mbak Nurul. Mbak Nurul mangkat orang Mbak Nurul. Kok mangkat ora ki sembarangan iki. Ingkang Hamengkugati kok ya mangkat ora. Sumangga panggilan Mbak Nurul. Injih. Ayo, Co. Oh, ini. Mbak Nurul. Injih. Oh, alah ya Allah sadar. Adek. Walah. Mbak. Oh, nganu Pak. Bu nyantol, Bu. Wah, wes Jan. Oh, jodoh. Iki rada angel iki. Jodoh iki, Bu. Saged. Kok ya dramane enek wae lho Jan. Oh, nganu kalih sinten? Mbak mantan. Mbak manten, Mas manten sumangga. Mas Adi kalih Mbak. Punten jero. Lagi isek sore lho. Ya? Isek sore lho saiki. Nang jero. Oh, tinggal. Injih, sumangga Mbak manten, Mas manten kasuwun pinarak wonten ing arena pentas. Gameli cah. Teng tong teng. Oke. Hop. Wes tekan mantene jebule. Pripun, Bu? Yap, siap, Bu. Wes ah. Mantene wes teko, Cak. Monggo Mas, Mbak. Tengah dong. Injih, sumangga Mas manten, Mbak manten. Jan. Menik-menik ya Mbak Tete. Heeh, kaya Heeh. aku. Kaya sapa? Sembarangan. Lah ya Luwih menik aku gak, Lho? oh, kaya zamanku mbiyen. Injih, setunggal lagu spesial kagem Mbak Nurul. Kalih Mas sinten Mas Ardi. Adi. Oh, Injih. Gini lagu apa, Bu? Mbak Pon. Mbak Pon. Spesial langsung satu lagu untuk satu acara. Tak syukuran kalian ulang tahun adik ingkang Hamengkugati sumangga. Tambahi piro? Ya sithik ra apa-apa injih. Semoga panjang umur, sehat selalu, Amin. tambah pinter, sekolahnya lancar. Kelas berapa, Dek? Kelas 3. Alhamdulillah injih. Metu kebule. Metu kebule. Tiup lilin yuk saya. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga.
mempelai. Amin ya robbal alamin. Ijab kabulnya hari? Oh baru tadi. Berarti dong apa-apa toh Mbak? Bariki mengko gek dok. Neng jero sik ra apa-apa. Iki mau dhewe ganggu lho Mbak. Semoga Mbak Mas Manten bisa kembali duduk. Nah, Mbak Tete ayo awake dhewe wayahe. Sebentar, ini enten napa? Permintaan dari Ibu ada apa Bu ini? Hadiah. Doorpress. Doorpress. Jadi untuk anak-anak nggih Bu, nggih balita dua anak boleh maju. Balita. Tole-tole, enok-enok boleh. Balita ki bawah 5 tahun kok ya bawah Nanti 50 tahun. Maju dua anak terus Boleh? beri pertanyaan. Iya. 2 anak boleh maju ke depan ya. Adik iki mau anak-anak Bu. Angsal. ada door prize. Lah kae wis gede kae wisan. Nggih. 2 anak boleh maju ke depan ada door prize. Dua anak anu dulu, pertanyaannya dulu ya. Pertanyaannya dulu, siapa yang tahu nama panjangnya Mbak Nurul? Yang Yo. tahu langsung maju aja. Yang tahu langsung maju yo. Ada hadiah hiburan untuk 2 anak ya Mbak Tete ya. Ya, ada hadiahnya apa Bu? Ayo Berupa Cok, masa makasih sampe ini rahasia. gak enek sik weruh Cok. Oh, hadiahnya buat tumbas jajan loh. Ini Wah lumayan. Ini. iya. Lumayan. Nek ra gelem- Itu nek ra ada gelem adik yang aku di bae. belakang. Sopo Mbak Tete? Kowe ke bawah 5 tahun kok ya wis. Ya, ada 1 anak sudah. 1 lagi boleh dong? Satu wae Bu, mengko pertanyaan nih gimana? Wis ana loro, wis rasa protes. Terus ini beda Iya. ya, pertanyaannya beda. Iya. Yang itu dulu, Yang ini nama dulu. panjangnya Mbak Nurul. siapa? Adik dengan siapa? Adik siapa ini namanya? Zahra. Dek Zahra. Kenal dengan Mbak Nurul? Tahu nama panjangnya? Nurul Mukaromah. Bener Ibu? Betul? Dek Zahra, sumangga salim dulu memberi selamat ulang tahun untuk Mbak Nurul. Ada hadiah hiburan. Alhamdulillah. Lumayan amplop. Lumayan iki amplop awake dhewe kira-kira. Kok nggak bakso ya nak? Heeh. Terus yang oh masih saudara. Oh, ya ora apa-apa, tidak ada pengecualian ini tadi. Nah ini yang satu lagi. Yang satu lagi, boleh kita kenalan dulu adik sini namanya siapa, Dek? Caca. Dek Caca. Aduh kayak aku ya. Dek Pon. Iya. Pertanyaannya Mbak Tete sumangga. Ini sekarang. Oke, masih sama pertanyaannya ternyata. Masih sama. Nama panjangnya Mbak Nurul sinten? Salah satu Nurul Hidayah. Salah satu Nurul Hidayah. Bu, jeneng iki kan salah satu. Salah satu Nurul Hidayah, memang gitu. Iki saja, iki sik bingung sapa ya, San? Oh, salah satun. Salah satu. Salah satu Nurul Hidayah. Oh, pinter. Kayaknya- Pas lengkap banget. Lengkap. Alhamdulillah. Alhamdulillah, diterima Selamat ya. Semoga bermanfaat. Mbak Zahra tadi juga hadiahnya untuk Mengko ditabung. jajake ya. Ditabung kok dijajakke kepiye walah. Awak dhewe engko beda meneh. Ya, Nak, terima kasih Mbak siapa nih? Mbak Caca, ya terima Mbak kasih Mbak Caca, Caca. terima kasih. Duduk lagi. Boleh kembali lagi. Bisa, enggak kecer. Bisa. Oke. Terima Ini kasih kok Ibu. ditinggal? Iki Mbak hilang. Ide, matur nuwun adik-adik sudah berani tampil ke depan. Masih ada waktu, Mas? Masih Hah? kan Nyanyi? Oh ngono, tetap ditagih ya? masih khusus buat Mbak Tata sampai dengan jam 3 pagi Mbak Tata. Iki janjane jadwalku ngopo? 5 menit, oke. 5 minutes. Nyanyi boleh Bu, Pak? Angsal? Oke, nek mau adik-adik maju mendapatkan hadiah hiburan. Sekarang satu orang, satu orang. Kalau tadi maju dapat hadiah, yang sekarang maju gelem nyawer nyanyi ro aku sopo. Ayo, siapa yang Biasanya nek nyanyi maju disawer toh, nek iki tak kok nyawer. Yuk, siapa yang Mungkin ada satu. Wah, sik. Kalau Sik. Ki kono kae ra apa-apa, ana base putri dadi aku wani. Oh iya. Sik endi ya mau lah kok ndelik malahan. Juragane bakso. Monggo Mas Juragan bakso monggo. Gusti, engko sik. Ha kok salto piye to iki mau ki janjine dhewe ki nyanyi bareng kok dadi salto. Salto sik.
Orang nyanyi sik kene Mas Juni. Maju sik Mas Juni. Sapa, Mbak? Mas Juni. Mas Juni rene. Heeh, semonggo Mas Juni, can njaluk disepoti, Cok. Mas Juni. Sik dongkleng-dongkleng aja sing apik. Ayo Mas Juni, Mas Juni. Iya, iya. Ayo. Ya. Ya. Alhamdulillah ketekan ganong lanang. Ora iso aku nek takon ganong. Hah? Lah iki mau ki tak kon ganong lho. Wis Oh, nyanyi kelo. wae. Hah? Nyanyi wae. Nyanyi, Pak. Lah kok nyanyi ayo duet. Iki jumbo Iki romantis. juragane bakso iki. Alhamdulillah. Rasa diduduhke 20.000. Mboten napa-napa niki mengke mlebet riki dadi tambah. Heeh, Mbak Suli mohon izin. Heeh, iki engko aku njaluk videone. Iki jumbo romantane Mbak Tata. Jumbo, oke, Agek lagunya apa? Kasmaran. Oh, Kasmaran, lagunya Mas. Kasmaran boleh. Inje, ayo cekat kancane ceket iki engko pok men tak kon ngancani ganong bareng Yohan. Ora iso. Rada maju Mas Juni, ngelingi awake dhewe iki cendhek-cendhek. Iki kebak kamera ya Mbak Tata. Ora apa-apa, aman. A1 ning kene kabeh kok. Lame di Mas Indi. Ayo Mas Abi. Inje, satu nomor tembang permintaan juga dari kakak yang ada di sana, tetap ditagih. Semonggo, Cok. Ada Tata Angelina. Ada Mas Juni Purwanto. Bareng kudo kencana. Asik. Tata nih bos. Segajang. Ayo yo, ayo. Ser. He. Oh, Ayo Mas, ayo. Opo pancen aku kasmaran di ora doyan mangan opo maneh dolan Bareng tek rong porsi padahal. pengen ku ketemu dirimu seorang duh wong ayu tambah nono rasa kangenku. Opo pancen ngono atimu Mas, yen ngono ra beda rasane atiku. Saben dina aku kelingan dirimu, doang bagus tambah nono rasa kangenku. Rada maju dene. He ahe, he ahe, he ahe. Ser. Ho. Kasmaran Agawe ati tratapan. kasmaran Solae koyo wong edian. kasmaran Lungguh jejer kadya mantenan muga-muga iso dadi kasunyatan. Kuda kencana. He ahe. He ahe. Mamanya boleh joget bareng yo. He ahe ah. He ahe ah. So. He ahe so. Ser. Gak enak sih digandrung kok men gandrung kabeh. Salam dirubungi. Ada Mas Juni. Apa aku iki kasmaran di He ah. Ay ay ay. ora doyan mangan apa maneh dolan pengen ku ketemu dirimu seorang Asik. duh wong ayu tambah nono rasa kangenku. Opo pancen ngono atimu Mas, yen ngono ra beda
Juni? Sampun ora wani tanduk. Hah? Tenan iki? Pun saking. Oh alah ya jebulane ya kuwi mau padha nafas tua. Matur suwun Mas Juni, sampun kersane wiji. Luar biasa. Nyuwun keplokipun kagem Mas Juni. Mas Juni istimewa. Iya, wis Mbak tak balekno Mbak, ora tak gobali. Injih, pun lajengaken sumangga kanca-kanca langsung mawon jogetan malih. Oh, piye Mbak? Wes Mbak. Oh, solah sik yo. Solah dulu. Mangga Mas Abi. Yo. So
carios Mbak Tari. Tadi Mbak Tete, Mbak Tata yo Mbak elok Tata, tenan. ya. Matur nuwun sangat, matur nuwun. Terima sangat. kasih sekali. Kita arep lanjut ke job meneh kita Pindah Mas iki, Pindah Mas. dong. Nggih. Panjenengan saking Mas Ardi. Nggih, menika Lagu nyuwun ne tembang mau. napa Mas? Apa iki mau? Katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih. Hai hai. Napa? Oke. Sikap. Oh ya, sikap ya Sikap, Mas Adik. Abi ya. Oke. Kagem sinten? Mbak Estri Kurnia. Waduh duh. Jaluk apa? Asai. Lagune ndi wonge teng ora? Delok ora? Ndi wonge? Ora dhuwur. Wes diucapke Mas. Sikap. Aku masih selalu mencintai. Aduh. Kuwi kok dijawab lho Bi. I love you too ngono. Asik. Sikap. Ora apa sih iki? Mas Gabul badannya karo Mas. Doang. Monggo Mas Kabul badhe nyekar. Oke. Oh ya kudu kok. Kudu. Niki nyekar nyanyi apa nyekar ten makam Mas, niku? Mas. Benake sing tenan, ayo. Kok sik ta? Oh iya, langsung ya diparingi mic nika. Apa? Monggo. Lek Gambul mau nyanyi apa Lek Gambul? Alah, njuk digantung-gantungke ngono kuwi gak aku. Biasa wae, biasa. Oke, si kepriyen, Mbak. Monggo, kali Mas Gambul. Oke, spesial buat Mas Ari.
Sudah Mas Kindi. Inggih. Pripun Mas? Oke, ditarik-tarik dulu. 3 2 1 kudu kencana. Sing arep ya dipikir Mas Ari. Mbak Tari maksudnya sing dipikirke. Aku mau gampang. Ora ki. Bercanda. Oke. Gamelane piye terus? Nek nyanyi piye? Thank you.
Hati-hati, Pak. Sae. Aku dia aku ndak kleru ya dia. Bejang penggene Pak Kumer gede api iki. Nggih, Mendet sareng tembung. Mas Sapi ganteng. Apa? Mas Gabung ganteng. Sing ndi to, Mbak? Sing banget ora ngira. Kuwi ya nelong sama sare. Aku dinek kleru nek ora dijelaske, ora digenake. Piye, Pak? Piye, Bu? Padha. Ono sing Opo sing nelongso alah-alah yo. Za. Omahe ning pinggir kali lho. Sik kok ngelek lirik lagune. Lah iya. Dapur, terima kasih. Karena apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. Sesemik jero dudu pancen nglarake arep kepiye maneh.
bapakne muni ora oleh anake wedok wis mati tapi gorek Rabaya berupa-rupa sapu tangan jatuh di lumpur seorang pati tak bisa lupa sebentar di waktu tidur dadah kembangnya hati Mas Gabung. Oh ya, sepira. Wes heboh. Katon kudo semandi tutur mandi sing gawe sliramu anyolake ora iso yen bakale nuwuhake rasa tresno nganti sepene
ora ketemu Pak Pur ya.